Rak, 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 rak. Spring. Ayo, bro, yuk apa iki? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina iki mancing maneh, Kang Bro, Mbak Bro. Sepote nang tengah-tengah sawah. Dina iki mancing karo coba ngerokok barang kok. Antoni, mangkat gitu. Karo Mas Agus. Oke. Okay. Karo Kang Fik. Oke, okay, kepiye keseruane? Tetap ikuti channel Kuro Jawa Jasum mancing. Udil-udil mancing mana dan lokasi ini gurung-gurung ini ki Kang Bro, tapi rumornya tak kek Pak Lili nih gurung-gurung ini ki lokasi ini ya bagus ya. Oh nice. Ini jadilah jadi Lili nih kek jajal biar keseruan nih. Enak pergerakan Kang Bro, rumus perembus ya. Gerak, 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 gerak. Sebrit. Alah, alah. Itu kotes Kang Bro. Kau balik, penting bujara, penting wajah nih kau mah. Alhamdulillah. Lanjut lagi. Ayo bro, yuk apa lagi? Ayo apa lagi? Ucol. Ucol. Alah. Gagal setrek Kang Bro. Wes. Strike. Mantap jiwa. Masuk akal, masuk akal. Ngomong kayak gini enggak enak. Iya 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 iya. Tolong Mas Pak Supreno Mas. Kayak Mas. Amit ya. Wes. Oke. Langsung kene dek nggo iki koncone tunggal-tunggale. Oh. Sanak kadang pamiline. Oke, lanjut. Lanjut. Gelandang. Gelandang. Wes urung wi. Lah, mandek. Nah, kan. Nek. Gerak, gerak. Gelandang, gelandang. Telak urung wi. Jajal. Nah, oke. Okay. Wis. Wah, kotes. Roceng, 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 roceng. Masuk. Kau balik ya. Yo yo no, mana em. Wis. Malam tahun baru bengi. Wah, nek panggang kok bengi. Wah, panggang bengi, nek bengi-bengi yo. Masuk. Lanjut terus. Wis kok telat. Oke, oke, oke. Kene, kene, kene. Oke, oke, oke. Alhamdulillah. Jadilah kau balik ini, Kang Bro. Lanjut, mantap. Alah, kerdak. Yes, jadilah. Alah. Kerdak, Kang Bro. Yo yo gendang gendang. Gendang gendang. Wes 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 wes. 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 Ah, lele. Strak lele. Ten Mas Bro. Wah, jos. Iki lele tuku. Wes kok balik pokoke. Pokoke balik pokoke. Eh piye kae? Oke.
Alah, munggah ampe. Suwek sangkemu. Oke Kang Bro, Mbak Bro. Kayane video dina iki cukup semene sik. Oke, mantap. Pintu wis akeh ya, San. Alhamdulillah lumayan. Mantap Mas Bro. Wis mantap. Ini ada, apa ada. Komplit, komplit pokoknya. Iki kayane dinane wis sore, dilanjut sesuk neh. Yuk, lanjut. Tetep aja lali like, comment, subscribe karo share pisan. Tetep nang Kurojo Jasum mancing. Udil-udil.